Isuk iki aku katene masak sing pahit-pahit ya iku pare, tapi sadurunge masak parene ndek kene aku tak gawe lawuhane. Rong bungkus tepung serbaguna iku mang tak suntek ning mangkok terus tak tambahi banyu. Tak udak-udak sampai rata, mari ngono irisan tempe menjese tak cemplungno. Lanjut lengoe tak sunteki dhisik ndek wajan. Lengoe wis panas, tempe menjese sing wis campur ambek tepung bumbu iku mang tak cemplungno. Tak cemplang-cemplungno sekirane minyake iku cukup. Gorenge cukup rodok kecoklatan ae, mari ngono tak walik. Lek wis mateng ya wis tak entas. Ayo lanjut, saiki aku tak masak parene. Brambang bawang lombok tak irisi terus tak grongsang-grongsong. Lomboke titik ae soalnya engko iku aku sik katene ngothok iwak rek. Tapi ndek video selanjutnya bumbune wis mateng, parene tak cemplungno. Parene iki mek titik soalnya mek siji. Soalnya tunggale wingi iku tak kukus. Ya wis parene iki wis nyemplung tak wolak-walike. Ya ben gak gosong ndek kene tak tambahi banyu sak critae. Bumbu duniawine aku nganggo uyah karo micin tok. Mari ngono ya wis kari ngudak-ngudak maneh. Nah, iki warna parene wis rodok kecoklatan, berarti wis mateng. Mari ngono ya wis kari mateni kompore.